Ini upacara jancuk sandung, upacara pelepasan jenazah. Saurunge dikremasi keluargane wong daerah mburi kono. Oke. Enek wong di kremasi pelepasan jenazah sebelum diobong. Saengkene pelepasan jenazah kok keluargane kok anu ngono kuwi. Dadine saurunge iki kuwi tokoh-tokoh ngono kuwi. Pelepasane iki ngene iki. Ya nang hamparan luas. Iki ajane nggen tempat nggen parkiran mobil. Oh, keluargane Asuk kae. Oh, iki mbah iki. Kaya enek. Oh, aku kenal iki keluargane sing meninggal iki. Kenal aku. Ya wis. Iki sing apa? Iki nggak patek meriah iki. Biasanya enek sing luwih meriah neh. Karo angon kiri. Ayo ya, iya. Nggih kono kae saiki arepe digawe taman ya an. Tamane wong tuwek-tuwek. Iya, begitulah pelepasan jenazah di kota Hongkong ya teman-teman. Di pelepasan jenazah di kota Hongkong sebelum dibakar, di ngaben, dibakar kayak gitu. Ya begitulah.